Monggo Ndara Putri kula aturi lenggah. Ayo. Dawuh Ndara. Rampung monggo iki mau ya. Oh, nembe damel angen sukong lipur kalih panjenengan kekalih. Matur nuwun banget lho ya. Loh, Lipur aku lan kanggo rantam sari. oh, lan nika rampun dados kewajiban para abdi-abdi Ndara. Lah iki mau anu ya. Napa? Kanjeng Rama tindak apa ora? Oh, kula kok mboten mangertosi nggih Ndara. Kula kok seneng-seneng wonten taman lho. Wonten pedal kok kanggo. Iki dermatot ya. Oh, yen kaya ngono, kudune apa sing dikersaki Kanjeng Rama? Luwih-luwih karmane Kanjeng Rama. Kersane kepengin dahar apa? Aku kowe kudune pangerten lho sing dikersaki Kanjeng Rama apa lho ya. Lah menika lho Kang Mbok, lah iya kewajibane para abdi to. Isih diajeng kewajibane para abdi ning kewajiban putra lho diajeng. Kudune setya bekti karo wong tuwa. Monggo nyenengke penggali wong tuwa kuwi ing mengkene uripe bakal kepenak jarene lho diajeng. Lho kadose wonten tamu Ndara. Aku guyu sing iki lho diajeng. Gondole sakniki wis bagus. Wingi jare dipenging. Sing ngangkon sapa wingi? Bojomu. Kaya wis kenal kowe. Maaf. Jenengmu sapa ta? Kudo. Ayo. Karo jenenge dhewe lali. Kudo rangkas. Kudo rangkas kok sampang Madura. Oh, kudu rangkas. Iwanuk kene aku kudu santeran lae. Sing siji Aku kae kudu panoleh. Bali sapa kowe sakloro? Rantam Sari, Rantam sari. Sing Sing gawe. sawiji sapa lae? Rantam Mati. Awane koyo ayu-ayu dik. Aduh. Jujur kowe sak katrine iki arep ngopo kok mlebu ana ing Weh, taman kok ngerti sak katrine barang ada. Atore. Kau wis paham sak katrine ada. Wah, seneng. Aku luwih sakatrine iki apa ta? Katrine jawab, Dik. Lho kowe iki takon. Weh. Ayo. Aduh, saka Sampang Madura, Dik. Iki tekon ndi aku, Dik? Kadipaten Mati. Weh. Kadipaten Pati. Monggo sampean lawan. Aduh. Lho kok sampean lagi gede durung Randam Pati, Randam Sari. durung rampung. Kento pancen iki Kadipaten Pati ra iya. Tak kira kowe sakarone padha ngerti. Mongko tekaku ning Kabupaten Pati iki aku goleki bapa pamanku. Kok ngerti kowe iki? Bapak pamanmu kuwi sapa? Bapa pamanku kang aran Haryo Penatas. Haryo Penatas, Dik. Yang ngerti duduhke. Aku ora ngerti. Mergo aku lan kadangku ora nate miyos saka dalem taman. Yen kaya ngono tegese kowe-kowe kabeh iki keblasuk kemujune dalem taman. Saiki ngono wae. Pokoknya sing aku jaluk pangapura lemu. Umpama aku keblasuk lemu boreng taman Pamargi Putri. Ning ora dadi gawe, ora dadi opo. Anggurku kesasar, malah ketemu lagi. Kabejan Rantang Sari, Rananda Mati.
kapan kebenaran ayo. Wis duwe bojo apa durung? Silga. Weh lah. Ono wedho karo aku Dik. Atur yo Joko ta yo. Ki lancur menduro kudu panulai santerakan Pulau Rangkas. Nek kowe kabeh isih Joko jilarep ngopo? Ki lemo ta mek bojo. Lah kok penak tembungmu filmmu tak pek bojo. Loh, kowe tembung apa? Aku nembung. Nembung balok-balok boleh Mas, yen ora gelem rasa dipeksa aku tak sing iki wae. Ya jak tembungan. Coba tembung. Gelem Dik, gelem iki. Magelem. Iya. Gelem Dik, tembung. Tak kira boneka jebule sobah iki mau. Piye pawangsulanmu ki lemo apa ora? Aku mau Wih yen kowe lagi wayak ngerti selagamu sing kaya ngono murang toto banget. Aku ora bakal nampa. Aku hormat ta yo. Jor mejono ulane. Karepe nopo Kang Mas? Jo gelo wis carane wong sampang ta yo. Dadi toto carane wong sampang ki kaya ngono. Weh, kaya ngene. Yen kaya ngono ya beda banget karo pati. Mula ing kene ing dalu saka papan kene sadurunge Kanjeng Rama pirsa kowe kabeh Api-apian adan. Tinimbang aku goleki bapa pamanku Haryo Penatas ora bisa ketemu, tak purungake lah ya. Sarene aku ngerti pasuryanmu sing ayu-ayu. Aku rumangsa wegah ninggalke Kabupaten Pati. cocok terus. Iya. Weh. Angel sampean mau. Tembung salane angel kena. Ngoten. Ayo. Gambreng mangan wong Dik. Penteng ora hitung ta ya. Mau loro ngalah telu. Kandak-kandak rawut. Ora ngono jane iki sapa to? Aku kudu santeran Bu. Bu aku di. Aku entuk bapakmu ki nek kapan? Bapakku. Kudu panulai boleh. Kudu. Rumah sama aku entuk Pak Lek ngono. Aja lali Dik, jenengmu Dik. Ojo Kudu nganti kowe. sampeyan. Kudu panola dari siji kan. Calon murah kudu Rangkas. Sopo Dik jenengmu Dik? Kudu Rangkas. Iki kanca aku kan ge. Mboten kok Bu. Saja yen wong pati ku ora ono sing kaya ngene. Apa ki dudu wong pati? Bener. Wong saka Pancen wong saka Sampang. wong Sampang Madura. Lah kok dilajikan mengkone Taman Sari. Moto-moto karo putriku sak loro. Apa karo? Goleki bapa pamanku ora enek sing enek rentam sari. Iya. Yen kaya ngono cetha kowe kabeh ki wong kurang ajar. Sumingkira Ora kudu mingkir. Sampang Madura lah. Yen perlu bacot. yen nganti kowe ngajar wae kowe kabeh ki cilaka lho. Bocah sampeyan ngancam. Bocah sampeyan. Ayo. Wes ben getasmu iya lah. Sampean iku Banget lu mamuk kok ora mlayu. Enggak suka. podo dilajukan oleh dalam Vatikan. Nitik sandang penganggumu kowe dudu wong saka Kabupaten Pati. Jur kowe iki tenane sapa wong saka ndi lan apa wigatine lunga ning dalem taman Putren. Kudu santeran dadi aranku ta. Santeran. Aku Sampang Madura ta. Sing Kudu Rangkas lo Sampang Madura. wani yak-yakan mlebu taman ning Kabupaten Pati. Apa iki? Apa dorong matur Dik. Nah, ayo, matur Dik. Lho kok mawon, Man?
Kula madosi pamanku Arya Penatas, Man. Pamanmu jenenge Arya Penatas. ning Pati ora ana Harya Penata. Wah, Aku ya, sirik, aku ngeten mawon, Cih. Mboten napa-napa. Iki tak betane bali teng Sampang Madura ya. Sing endi? Hmm. Iki putrane Patih Penjaringan. Wah, lah, Iki garwane Patih Penjaringan. Pinempuk. Lah terus lanyu pancap Bok hormati wase beneran lah ya. Entoyi wong tuane iki. Tembung deh, tembung. Bareng nggih. Kula butuh teng Sampang Madura tak liwati kretek Suramadu. Ratang Sari, ini. Ya, Romo. Ini. Kowe tau mangan sate Madura? Nggih. Ketuke kok kae sing dodol. Bakul sate Madura kae. Nggih, ta, Romo. Nyambi bakul kacang ijo. Go apo hormatnya iki. Santeran penoleh lan kowe sapa? Rangkas. Yen kowe goleki bapa pamanmu ning Pati ora ana. Mula saiki glis banyang Sampang. Bali karo Tantam Pati ya. Oh, cedane kowe kepengin dibujuk lawan antar. Cocok. Eno. Bisa lakon. Neng ana pitukun. Yo apa pitukane? Yen kowe wis bisa nyempal bau kiwa tengene Pati Penjaringan, lila legawa putraku sakarone kok garwa. Ayo ngono. Ayo. Aku cuti ora iso. Karo Rentang Sari. Ibu sapa kok ibu to? Ibu tak artine apa sapa? Makan kuning. Kula pamit. Ibu sapa? Rodam sik kanggo. Kok terus? Lah wong ngomongmu ya ora banter kok. Romo. Wis elamu. Ini. Nalika usapa kemacet oneng angkamu sing bisa nyelarke nyawamu mung jeneng loro macan kuning lan rondase. Tenane ana sambungan apa antarané macan kuning rondase lan kowe iki kabeh? Jedane kuda manoleh sandran lan kuda rangkas. Iki putrane Ibu Rondanse lan Bopo Macan Kuning saka Kadipaten Sampang. Anak rondase patutan lan macan kuning. Bener Nek ta? kaya ngono kuwi anak keponakanku dhewe. Ora bang sampean aku. Yen papean ki pamanku, kamu kok sampean cetok. Patih penjara. Sampe Kanjeng Ibu Rondanse. Pamanku bener ana panone pati, nanging jenenge Arya Penatas. Dudu Arya Penjaringan. Sampean iki nek wedi ora ngono kuwi carane kok terus dadi Aku seneng nek karo kowe. Rek, matur rek. Ora. Kok gampang percaya. Ini tak Aduh rek. ya. Nalika kowe lunga ning dalem taman sari kepatian. Nggih. Patrapmu sing blajegan dadekake aku rasa tandha pitakon. Ora nduga rasane ngati. Kanoman ninggalake tata lantrap sila. Tatanan teng Madura nggih ngoten niku, Man. Nggih. Dadi tatanan yang Madura kuwi kaya ngono kuwi. Nggih. Bocah lanang lancur Madura kudu cukat cakut Trengginas. Nah, wani kroyokan, Man. Rambut putih. Wis ngotot. Ngene, pripun? Upama kowe ngakoni aku iki bawa pamanmu pantes. Lumrah. Mergo aku Patih Penjaringan. Samentara aku njaluk wektu sithik bae aku tak ndongenke lelakone bapa panganmu Arya Penatas.
Rikala perang gedhe Mataram lan Tiyut. Awit saka balelaning Adipati Rangga Jamuna. Senopati saka Mataram ora liya Dipati Wasis Jaksuma. Okeh prajurit saka Kadipaten Madiun kang ing kono kendhang kapracondhang. Nganti tupes-tapes tanpa tilas. Redina aku ngrumangsani Dipati saka Brangwetan. Aku wanggan ana ing Madiun. Aku sabila lawan Rangga Jamuna. Aku tanding lan Dipati Wasis Jaksuma. Ora mung cukup sedina rong dina nanging nganti sasen-sasen. Kuwi durung kinaruan lan durung dingerteni endi sing menang lan endi sing kalah. Mergo saka pintering Adipati Wasis Jaksuma. Rikala aku tanding wayah bengi, aku kajaring. Jur aku kapikut, aku kabondo. Aku kasuwanake oleh Mataram. Mergo saka sing pali mirmani Panembahan Senopati. Aku ora nampa pidana, ning malah aku kinanti ana ing Kabupaten Pati dipundhut abdi kelawan Adipati Wasis Jayakusuma. Ing kono ora mung trima abdi kang cepete, nanging aku diwenehi kalungguhan ora liya pepatih ana Kabupaten Pati. Mula yen to wis ora percaya, Haryo Penatas yo Haryo Penjaringan, Haryo Penjaringan yo Haryo Penatas. Pangapunten Mas. Menawi kula wani dumateng panjenengan tak yo. Iya ya nggih, rasuk baleni ya Le. Minta maaf. Aseman. Pangapunten. Paman Pati Penjaringan. Piye? Liwas mapan kleresan kula saged pinanggih panjenengan tak yo. Wedal sakmenika kula badhe nuwun kamekten wonten ing Kabupaten Pati. Yen kabare wong tuamu ana sampeyan. Syukur wedal sakmenika Bagas Maras slamet wilujeng. Aku krungu kabare wong tuamu, aku melu seneng melu genah. Upama kowe kepengin nempel kamukten ana ing Kabupaten Pati. Jejering aku wong tuaku ora kabutan. Rantam Sari, Rantam Mati lan Triyane, jebul iki ora wong liya kowe. Iki seh kadangira sendiri. Kados ngaten injih. Mula saiki iki aja kok anggap wong liya, ning iki anggapen keluarga ning dalem patian. Lan menes kae kowe. Pun Kowe aja kurang ajar karo sing putraku sing iki sing muragil iki lho ya. dulur man, mungkin turune bisa awar ya man. Lho. Maaf. Wis kurang ajar ya. Saiki ngene. Samentara kowe mapan dalem patian. Nek dipomo kowe weling kulan kowe. Aja pisan-pisan ninggalke dalem patian yen to pun paman durung muncul atur ngersani Kanjeng Adipati Wasis Jaksuma. Oh, ngaten wis dawuh. Ibune aku tak entuk kewajiban mosok borong lawan Cumondho ana Taman Sari Kabupaten Pati. Puisine mung tansah seksa. Lah. Sampean kok gremang-gremeng enten napa? Kena ngomong ayu kok ninggal sedulure. Kepulung Pati kok ayu-ayu. Iki malah luwe sembok luwe ayu. Ketimbang mau. Coba aranmu. Aku ora mendut. Loro mundut. Jane kowe kabeh iki sapa? Aku anak kapulunane. Paman Pati Penjaringan. Jenengmu? Aku kudo. Panuleh. Kudo santeran tak yo. Kae sapa? Rangkas kudo. Kok wale ya kudo rangkas. Wani diajikan tanpa nganggo subosita. Mlebu ning Taman Sari Kabupaten Pati. Iki taman larangan. Sapa wae wong lanang ora entuk mlebu tanpa nganggo palirah. Oh, apa norma tak yo. Wong Pati. Mergo aku welas karo kowe itu. Tak rungokke sak jabane taman tak yo. Lagi wae kowe keges atimu tawang-tawang tangis tak yo. Gane ono perkara. Nah, nek
aku sing bakal nambah. Cocok. Pilihan. Kaya ngono cetane kepiye? Karo kudu brangkas ora gelem. Sopo mo? Rangkas. Sembrono. Pilihan telu antarane aku sing cici. bakal ngeyem-ngeyemi atimu. Ngeyem-ngeyemi piye? Sing cedak karo kowe, ngladeni karo kowe, ngekeki apa wae karo Cetane kowe. kuwi nembung tresno Cocok. Kowe lemu kowe nang Taman Sari ketak anggap bubut. Saya malah kurang ajar wangi nembung tresno karo aku. Eman nyawamu upama kahane iki nganti. Wong pati ngancam deh. Ora wali sama kaya iki. Ora. Mendut, Jauh kula kan. sapa priya mancing ning kaputren? Kudus sandran dalah kudu panore. Hmm. Anak kapuane berpangan patih penjaringan. Apa karepe mlumpuk bubatan kene? Tresno lan gonjak kalian kula kanjeng. Mancing ning kaputren. Sendi padha. Kakang Patih Penjaringan, kapur biasa kanira. Sendito. Monggo katen mriki. Kaget kula tibali. Pindho direbak semlepot kaget Rasuman kula dene nimbaling ngabdi mapanipun wonten ing dalem taman sari. Ayi, Wonten wigatos menapa Kanjeng? jebul kados ngaten Kakang Patih Penjaringan. Anggenipun deku parikelu wonten ing Kabupaten Pati wonten kanthi lair tandhesing katos. Jebul wonten pamrih. Kudu santeran lan panoleh menika putranipun sinten? Guru waleh menapa santeran penoleh lan kudu rangkas menika anak kapulunan kula Kanjeng. Jebul kados ngaten anggenipun gelwenthah. Kanthi cara kados ngaten Kakang Patih Penjaringan milik lenggah dados adipati wonten Kabupaten Pati. Duh Kanjeng, sang rugut kaleng-kaleng pinara sewu boten wonten catetan jroning manah. Kok kula menika pengin ngalem kalenggan adipati wonten Kabupaten Pati. Sampun selah Kakang. Santeran lan panoleh manjing wonten ing kaputren jimat kalian sira Ramendut. Santeran penoleh waning gibat kalian Doro Ayu Roro Mentut. Inggih. Meningaten kula minangka tiyang sepuhipun ingkang nyuwunaken pangapura dumateng kalpatanipun anak purangan kula sakatrinipun Kanjeng. Boten namung panjenengan cekap nyuwun pangapunten dhateng kula. Kula badhe nantu dhateng dika. Awrat palenggan menapa awrat kalian santeran lan panoleh Liripun kados pundi Kanjeng? menawi awrat santeran lan panoleh monggo Kakang Patih Penjaringan rangkat saking Kabupaten Pati. Menawi awrat palenggan kula nyuwun pejahipun santeran lan panoleh. Arep sanget anggen kula badhe maksud. Nggih, Nanging dene menika dawuh dalem. Paripaksa kula milih salah sawiji. Kula awrat kalenggahan Kanjeng. awrat palenggan Patih wonten Kabupaten Pati. Kadika rantos. Monggo Dika Patih. Kula sampun tanggap menapa ingkang dipun kersakaken Kanjeng Adipati. Nggih. Dene paring tumbak guntur geni dumateng ingkang dawuh dalem badhe kula esuk Dika buktiaken. Ora wali iki kowe. Yen wis bocah ayu ora ketung. Wah, mung arep kenalan kok jane mokok Mas Wasa sampean sembarang. Rayune aku ngerti sembarang. Kok malah nglumputke aku, Dik. Kalau tak goco mau. Yen nganti konangan paman piye? Wah, cilaka iki. Pokoke cetha dibeling.
Ojo nganti mentok saka dalam kepatian. Kowe sing tanggung jawab. Kowe sing tanggung jawab. Gak melu-melu aku. Yen ana pengamuke paman kudune kowe sing tanggung jawab. Ngadepi kowe Dik. Ya wong telu tak. Ora bisa. Hei, waduh. Ayo maju. Kowe maju. Teko nyang pati sepisanan tempumu kepingin nempil kamu dan yen to pancen kowe kudu nempil kamu dan kudune ra kaya ngono to mindak Ojo kaya mindak sing apik ojo nganti wani mancai dawuh pangandikane wong aku mitungkas kowe-kowe kabeh sadurunge aku matur nang sare Kanjeng Adipati Wasi Sukusuma ojo pisan-pisan ninggalke dalem taman kepatian wis mun kowe drajikan tanpa pamit kowe jumujuk ana ing dalem taman sari mongko taman sari kuwi cetha taman larangan kowe tuwit apa ana ing dalem taman larangan ini maju. Nuwun sewu, Man. Cetane kula niku mung kepengin ngertos wewangunan wonten ing Kadipaten Pati. Upama kowe kepengin ngerti wewangunan Kadipaten Pati ora kaya ngono iki carane. Taman kae taman larangan papan dununge Roro Mendut kami minangka sengkerane Kanjeng Adipati Wasi Sukusuma. Selagi aku Prabote negara ora wani lumebah ning dalam taman, kowe iki bocah saka bengkanane yak-yakane ana Kadipaten Pati. Ya mergo saka tumindak mudhul. Nganti ngembet perkarane kelawan wong tuwa. Aku tinimbalan kelawan ngersane Kanjeng Adipati Wasi Sukusuma. Ing kono Kanjeng Adipati Wasi Sukusuma winantu kelawan abot palungguan patih apa abot anak keponakan. Cetane pripun, Man? Mergo nalika kowe nggonjak kelawan Roro Mendut, kowe cetha tembungmu yen to kowe anak keponakane Patih Penjaringan. Kanggih. Mula njur aku tinimbalan. Aku katantu kelawan panjenengane Kanjeng Adipati Wasi Sukusuma. Abot kalungguhan apa abot putra. Terus jenengan aku rumangsa kaputangan bebeten becik kelawan Kanjeng Adipati Wasi Sukusuma. Aku milih kalungguhan. Yen to aku milih anak, mesti wae aku bakal kapocot kalungguhan. Jur kepriye nasibku? Jur kepriye sedulur-sedulurku Rantam Sari, Rantam Pati lan bibimu? Man, cetha panjenengan beto tombak menika cetha nek panjenengan lereng kalih gebyaring jagat derajat angkat panjenengan niku. Cetha panjenengan niku, Man. Wah, Paman Patih Penjaringan. Monggo menawi penjaringan badhe tegel lan mentolo kalian kula. Mongko tenanipun saking Sampang Madura ngantos tumapak wonten ing Kabupaten Pati. Tenanipun kula kepengin ngudi tuwuh sedanipun Kanjeng Rama Macan Kuning ingkang dipun krenah kalian tiyang Pati. Le, jejere wong tuwa ora bakal bereng kelawan kalungguhan. Jejere wong tuwa ora bakal kami tegan kelawan anak. Tak ibaratke wong tuwa lan anak kuwi jempolan sikil lan mripat. Yen to jempolan sikil kesandung mripat kuwi trocok. Kuwi wong tuwa dununge mripat. Ning yen to mripat kuwi keculek. Jempolan sikil ora bakal bisa ngrasakake. Nek semono wae aku tresno kowe-kowe kabeh. Aja nganti kowe mati sia ana ing Kadipaten Pati. Gelemo kowe bali nyang Sampang. Mengko perkara aku kelawan Kanjeng Adipati Wasi Sukusuma, aku tak goro supaya ora duka lan aku nanging aku bisa nyelametke nyawamu. Man, cetha pangandikanipun paman Arya Penjaringan nggih Arya Penatas menawi kapulunan lan paman pindhane jempolan lan maca nanging paman awrat kalenggahan kasunyatan panjenengan muli dawuh sesembahan Kadipaten Pati beto tumbak. Upama aku nggo tumbak, aku mengko bisa goro ana ngersane Kanjeng Adipati Wasi Sukusuma. Nanging yen kowe gelem nuruti apa sing dadi karepanmu, tinggalke Kadipaten Pati supaya kowe slamet. Paman Patih Penjaringan. Kula badhe nilaraken Kabupaten Pati kalamun kula sampun saged mejahi
Bupati Wasis Jaya. Nah, menika leres. Santran kula. Gimana? Selagine aku kang pirang-pirang puluh tahun ngabdi ana ngersane Kanjeng Adipati Wasis Kusuma. Iki ora wani apa meneh. Mung kowe bocah wingi sore bebasan turun ilang pupuk rempuyanmu. Wis ngono tembungmu swara nantang-nantang kelawan Adipati Wasis Kusuma. Sepisan meneh aku ngeman. Gelem bali apa? Mboten, yen kowe ora gelem bali. Yo, wujudana kekarepanmu kepengin mateni lawan Adipati Wasis Kusuma. Nanging Pripun? yen kok kowe wis bisa nglangkai wong kene mati pecah. Suwani kalau mati garingan. Bang! Wes, bang! Oh, iya. Brantas mati panoleh mati santran mati kena tumbak guntur geni ya tumbak temacep nganti teko sak godi-godi besok kena kanggo pepeling anak lan alam untuk papan kini kuwa dadi desa utawa kutha katelau segodi